Somo manis, somo ini apa? Dekung, wiramanipun lagu Duk Rikala Mambiwara nyandra kaliyan Medhar Sabda menika mboten sami wiramanipun. Pun pirsa nggih? Pirsa nggih? Nah, nika nggih. Mila salajengipun napa niku Medhar Sabda? Salajengipun calon besan lumantar kula badhe ngaturaken abon-abon ing lamaran wujud pisang ayu sak uba rampenipun. Wondene pisang anggadhahi erdi palu pining gesang datar. Nek pambiwara teka kene long tinampi sangya para tamu kakung miwah putri ingkang satu luhuring budi. Samangke badhe kapendhet gambaripun ingkang sepisan ngaturaken abon-abon ing lamaran awujud pisang ayu jambe ayu sak uba rampenipun. Beda niku nggih. Rada kemaki sing kedua nggih. Wondene pisang ayu liripun nek upami napa nika masrake kok ngono dak lucu nggih. Pramila saking menika lucu nggih. Pisang ayu ateges. Wah, wong kok salah pil. Atau salah obat nih. Ngaten nggih, pirsa nggih, beda nggih. Mangke cobi menika beli wonten tulodo sekedhik. Nah menika Gledhen Wirama, sinten kang kersa Wirama Pambiwara kalian Pamedhar Sabda mboten sami. Menika tembungipun sami, ukaranipun sami, cobi panjenengan minangka juru pamasrah ingkang Medhar Sabda. Sinten kang kersa? Monggo ingkang kersa. Menika sinambi ntelesih ukaranipun. Dipun waos rumiyin ing salebeting batos. Mangke menawi sampun mantep majeng. Monggo sinten nggih? Nggih dipun paos majeng. Saking ngriku nggih saged. Oh, panjenengan nggih, monggo. Nggih. Tepangan rumiyin saged, monggo. Majeng mriku tepangan rumiyin. Monggo tepangan. Bismillahirrahmanirrahim. Foto bangaken nama kula Suntara. Para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Salajengipun masrahaken abon ing lamaran ing antawisipun awujud pisang ayu. Liripun pisang ayu menika mengko werdi kang sinandi. Nuwun inggih pangajab mugi saged nampi kodrating gesang kanthi rahayu. Sekedap menika menawi panjenengan mirengaken patutipun menika swantenipun Pambiwara napa Pamedhar Sabda? Pambiwara. Nek didadekno Pamedhar Sabda pamane piye niku? Rada dinapake niku. Luk membat mentolipun dipun kirangi. Kaya wong ngendika, kaya wong crita. Tapi gitu. Para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Salajengipun masrahaken abon-abon ing lamaran ing antawisipun awujud pisang ayu. Liripun pisang ayu menika mengko werdi kang sinandi. Nuwun inggih pangajab mugi saged nampi kodrating gesang kanthi rahayu. Ngaten nggih, pisang dijipuk pisang niku napa? Sange napa? Pisang. Nggih, ayu berarti rahayu. Nika kula sampun kula tengeri menika nggih. Iku pisang hayu. Jebule niku nampi kodrating gesang kanthi rahayu. Lah menawi panjenengan dados sekedap nggih, sekedap dados juru pasrah Medhar Sabda, lagunipun saged kaya wong crita, lagune kok crita nggih pamanipun. Para adilenggah ingkang sadu kebak ing berkah. Salajengipun masrahaken ditambahi kula nggih, masrahaken abon-abon ing lamaran ing antawisipun awujud pisang ayu. Nah, kalih ningali niku nggih, kalih ningali. Antawisipun awujud pisang ayu. Mandek sik ambekan. Terus napa niki? Liripun pisang ayu. Nah, ngatane liripun pisang ayu menika mengko werdi kang sinandi nun inggih pangajab mugi saged nampi kodrating gesang kanthi rahayu. Powere rada dike kurang, lagune rada datar. Upama dipun gambar ngoten rada ngene sithik. Nah, napa nika? Ingkang sepisanan kala Pambiwara ngeten. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Saged keplok nggih.
Ngandhapipun monggo cengkok utawi lagu Mambiwara ugi lagu Pamedhar Sabda. Sinten ingkang kersa? Pisang ayu saking tembung pisang lan ayu. Pisang wis ngarani ayu menika sae. Kapilih pisang ingkang sae pisang raja tur setangkep. Menika mengku werdi kang sinandi. Mugi tumangkeping rembag ingkang badhe bebesanan saha arsa jejodohan tansah nulat pakarti sae saking raja. Raja menika menawi ngendika wibawa mugi pisan dadi mandi kangge salawase. Cobi pun pangsuli pas niku saking sae saking raja cobi niku tempawon. Sae saking raja. Nah, ngaten nggih kala wau rada kendhu. Ngaten iki Pamedhar Sabda menapa Pambiwara niku? Pambiwara. Sinten ingkang kersa napa nggih? Panyaruwe. Iku mau wis pas iku. Iku mau kurang ngene. Ngaten nggih. Monggo ingkang kersa sinten? Pripun? Nah, kecepeten nggih, kecepeten apa mboten? Wonten kecepeten sithik. Wonten nderek pitepangan nami kula nama kula Kustadi saking Gembong. Pisang ayu saking tembung pisang lan ayu. Pisang wis ngarani ayu menika sae. Kapilih pisang ingkang sae pisang raja tur setangkep. Menika mengku werdi kang sinandi mugia tumangkeping rembag ingkang badhe kabisanan saha arsa jejodohan tansah mulat pakarti. Sae saking raja. Raja menika menawi ngendika mbawa wibawa mugi pisan dadi mandi kangge selawase. nah, seger nggih. Mandi nggih. Mandi kangge selawase. Katisen lho, Pak. Mandi napa mandi, Pak? Mandi napa mandi, Pak? Mandi. Mandi nggih, mandi, Pak. Ateges seger nggih. Kilate mriki, Pak. Mandi. Ah, ngaten. Pancen sekesuk mula niku jenengan kula titosi kok. Sing ngendika pentil pelem kok jenengan nggih. Oh, jenengan ketularan niku tanahe. Nggih. Ya sak paket tanahe niku. Ngaten nggih. Cobi logat lagu kados ngaten nika sampun sae sempurna menapa tasih wonten kekiranganipun upaminipun menapa. Terus pundi? Wonten? Oh, pas niki ya, pas nggih. Wis nek pas wis. Pas. Aman nek pas nggih. Wonten kiranganipun napa pamanipun? Ngacung monggo. Napa? Oh nggih, kirang luwes kaliyan penghayatan. Mila keplok nggih. Ya, nggih. Lajeng leres mboten wonten kirang penghayatan. Ning rasane kirang nggih. Awit basa Pambiwara menika basa raos. Basa raos. Menawi anggenipun maos mboten dipun telesih supados saged ngraosaken saestu menika kedah dipun waos wangsul wangsul ngantos mboten wonten tembung ingkang mboten mangertos tegesipun. Menawi sedaya saged pirsa tegesipun anggenipun maos mesti napa? Kenging napa kok kerikaten keceritut? Awit anggenipun maos dadaan. Mila weling kula menawi panjenengan mangke marga ingkang saestu, Bapak pasrah Pak ini teknya. Ampun kersa. Saderengipun panjenengan marga lenggah menika nyuwun pirsa rumiyin dipun dangu Pambiwara napa wiunipun. Ingkang namanipun Bapak Soekardi pundi nggih? Nggih kula mangke wakil saking Besan nggih. Oh nggih matur nuwun. Napa nika? Dipun jangkepi jenengan nyuwun pirsa. Mangke dipun paringi tek menapa mboten. Lajeng dipun dipun tegasaken nek kula mboten remen mawi tek. Oh ndak Pak harus pakai tek.
praktekipun pundi? Oh nanti, nanti saya ndak mau menerima ngoten mawon. Arep napa niku? Piyambake kuwatir nek ketringsut. Lah panjenengan nek nggugu mriku mesti mboten sae. Oh niki sithik mawon. Janipun nek maca ngeten iki dak mboten napa-napa nggih. Nek nyatanipun wonten ingkang dipun raosaken kirang napa niku? Kurang menjiwai. Mboten napa-napa, Pak. Mboten usah runtik nggih. Ya priyantun nika menawi dialem aja kelem, dicacat ampun oncat ampun runtik penggalipun. Ngoten nggih? Nika. Nggih, menika nggih pancen wonten klebet ngriki nika karo kancane dhewe bendina pinanggih nyatane pun nggih napa nika? Tasih napa nika? Grogi segedhik-segedhik. Ngoten. Wonten panyarwi malih? Pangapunten Bapak, badhe nyuwun pirsa. Oh nggih. Punika sinandi, punapa sinandi? Nah nggih, lah nika menika klebet panyarwi, dipun waos kemawon. Sing nyang pundi, nyang pundi? Menika mengku werdi kang sinandi. Nah, Niku. Sinandi. napa ngalres? Niku napa niku? Sinandi. Nggih, sandi nggih saged ta. Mboten sinandi. Napa Mbak No? Oh, ngaten nika. Nggih. Monggo. Nggih. Keleresan. Makaten nggih. Tembung basa Jawi menika panjenipun wonten kemawon ingkang sami tegesipun sami nang sararipun benten. Kados dene dahat. Dahat menika wonten kamus dahat mboten lepat. Dahat mboten lepat. Sinandi sing disandi sing mboten lepat. Mangke panjenengan bikak kamus sak wonten ngoten. Nggih. Terus dahat pinundi kalian dahat ini sami. Seratanipun dahat kalian dahat kados menika. Terus kedah panjenengan kula menika mboten namung mligi setunggal tembung mesti ngene. Mangke padosi wonten bau sastra. Kathah ingkang ngaten-ngaten menika. Sinandi ya disandi. Sinandi nggih disandi sami mawon. Dados wonten sandi asma. Sandi asma iku tembung kang sinandi. Wonten ingkang ngendika sandi asma. Ugi mboten lepat. Sinandi nang menika menawi kula ingkang kula nggih sinandi. Nggih. Awit tembung sandi asma. Sandi asma iku jeneng sing disandi. Kados menawi kula ndamel sekar nggih. Niku jenengan padosi kathah niku ingkang panipun waos saking nginggir nggih no hadipura. Kanjeng Raden Tumenggung no hadi wonten sedaya menika laminipun jeneng sing sinandi utawi sandi asma. Ngaten nggih. Nggih, matur nuwun Mbak No. Sandi. Nggih. Sandi nggih, sandi. Kados dene dahat kala wau. Dahat ugi leres, dahat ugi leres. Ngaten. Nggih. Oh, mboten rembak menika kirang M. Menika ingkang wonten mundhut preksa. Dipun tambah Mas. Tambahi Mas. Ketik. Nah, ngoten. Rembak ingkang ngetik kirang M. Kalau wonten malih dipun pendatan preksa. Ajen wong tiyang ngetik ya. Sinandi mugi tumakeping rembak terus abisan sajur tansah nulat. Nulat mboten mulat. Nulat iku nyonto. Pakarti saya saking raja menika menawi ngendika wibawa mugi pisan dadi mandi. Mboten mandi. Ngaten rumangsa ta monggo. Ngaten nggih. Lah ingkang karana menika wonten bau sastra sami panjenengan kanten remenanipun. Nek kula malah remenanipun sinandi. Remenanipun nggih. Ning seratanipun sinandi. Nah, nek sinandi nganggo ha, nggih do. Malah kula kulinane malah sinandi.
mengko werdi kang sinandi. Nggih nika ya. Pisang ayu, pisang nggih pisang ayu menika sae. Pisang ingkang sae kapilih pisang raja tur setangkep. Mengko werdi kang sinandi. Ngeten nggih. Nika. Mugi tumangkeping rembak ingkang badhe bepisanan saha arsa jejedoan tansah nulat pakarti sae saking raja. Pakarti sae saking raja. Wonten luk wonten munggah medune ampun datar. Kersanipun menapa nika? Saged ndutut raos. Nah, basa raos nggih. Nek panjenengan waos datar kemawon nek mboten wonten raosipun nggih. Menapa malih nek pambiwara, aja ngene pambiwara. Diumumke Mas, sampun mun diwasa, sampun kok mboten mireng. Kula baca batin mboten pareng. Nggih, nika. Pirsa nggih, tegesipun nggih, dados ngendika amene kados ngaten nika kula njlentrehake ngaten nika. Lagunipun nek saged dipun tampi nggih. Ngaten nika mboten lagu nyandra menika. Lagu napa nika? Lagu ngaturi katrangan. Nggih nika. Mila pambiwara kedah saged menapa nika milih tembung ingkang trep. Badhe kala mangsa saged ndudut raos bela sungkawa. Ing kalanipun napa nika? Ngacarani wonten ing kesripahan. Ampun cengengesan. Kedah panjenengan nggih. Nah, ngaten. Upami ngapurancang ingkang pakem kula nate dipun suwuni pirsa wonten pandangon ngapurancang ingkang leres nika ingkang dos pundi? Ingkang tengen wonten ngajeng napa wingking? Ingkang pundi ingkang leres? Pirsa? Oh, tengen ngeten nggih. Jogja. Titikanipun menapa? Saking Blangkon. Niki naminipun menapa niki? Oh, Beskap. Leres nggih? Beskap nggih. Oh, nggih lepat nggih, Beskap nggih. Leresipun ingkang Surjan. Jan. Benikipun wonten tengen. Nggih, tengen niki ngaten. Nah, menika pucukipun ingkang leres gandeng ngaten nika. Menawi Solo wonten ya wonten napa nika? Supados napa nika cacinipun? Caci napa nggih? Napa nika? Empek timangipun nika ketingal. Asta tengen wonten ing ngajeng nika ngapurancang manut ja. Nek Blangkone Solo ngapurancangé ten Kiwa. Lha rak mencela-mencele mboten. Kadidene ngagem menapa nika? Ngagem topi. Nek iki tutup sirah niki lho. Nek arep ning gone salat takjiah, kene wis sarungan, kene klambine koko, ya pantese nganggo songkok. Patul gender. Pacakane ngene. Ngoten nggih wonten pun wonten napa nika? Wonten pakemanipun piyambak. Nah, ana sing nganggo nek merintah napa niku? Mangke busana maesa jenaran. Mangke wonten sari utawa singosaren. Wonten basan. Basan nek manten niku malah sing mblodor niku. Nek ketoprak sing basan niku malah sing ngangge napa nika? Kaya sunan-sunan niku basan. Ngaten nika. Nah, mboten perlu dipun paidu. Awit menapa menika? Menika asipat lokal, mboten nasional. Mila kedah ngregani ingkang naminipun dialek. Ngaten nggih, Jogja Solo nika. Kula lajengaken nika sampun saged nampi nggih.